ambyur mobyur ing swasana ambyur mobyur ing swasana amadhangi papan kang asri anggap pamujan kang winastan Baitullah kinumpeng piyambalik para pangembating praja ing sisih kidul kanan iring kasangga para tetangga para kawula kang sayuk saeka karya anyeng guyung pahargan pinahargya gauping putra kinasih sampun paripurna pepujan ngarsaning Gusti Kang Maha Agung kang biasa santi sholawat nabi ana wisma susun kinumpeng arga arinengga rama ibu mantu lan atmaja ayo tentrem saben rina wengi sinembah sinungkem ring Gusti Kang Maha Ireng tanggap ing pangalu sembut ing panembah marang Gusti Kang Maha Ireng milotan kena kaganggu saben ngaji salat lan turu pranyata wis mungkur anggenira anggayahi gesang sesami nyata wis purna saking manggalaning Nuswantara Brigadir Jenderal saya kaibui amanat jati hadangin minahagya putra siwi kang atunggal ing platang katut papan rupak jejel kang sami paring paseksen ono kang jumeneng ono kang sumindi ono kang dodok sinambi jepit rokok leledang ing madyaning wisma sawetara sami samapta diri midhanget menapa ingkang buyut kalah Rama ingkang paring pangandika bakal balik
puji syukur ing ngarsaning Gusti kang Maha Luhur. Berkah lan lekasih muga ambabar marang jeneng kita kabeh Nyai Pamori lagyan kabeh aku pasrah marang Nyai. Aku mundur pirsa apa sekabehing uga rapi wis padha cumawis Nyai. Wah, tobat wong lanang ya mung kaya ngono kuwi. Ora ngerti mumet ing susut. Kabeh wong prasat marang wong wadon. Nyai aja kaya mangkono. Ingsun memuji minangka dalaning pepadang keluarga Nyai. Yo wis mantap. Nggih. Kula niki jane nggih badhe matur. Saben-saben pitangkone piye apa wis siap kabeh. Lho, mangko dhisik Nyai. Wong lanang kuwi saka guru kang mati kahanan keluarga. Kang para wanita lelaki marang garwa kuwi wis separuh jroning iman. Masuk jroning swarga lunut neraka katut Nyai. Mula pakaryan iki aja disia-sia mundhak nunturake berkah Gusti Nyai. Kono kuwi coba saben nerbungkat mayune marang pangalembur. Inggih sampun apane sing sampun Nyai. Inggih niki sadaya piranti kanton benjang napa kawiriti Kang Sume yen iya Nyai. Lah mono dadi sering syuting gawe ganding pun Kang Nyai. Weh, ora keliru yen aku nalika samono akeh para wanita kang padha pengin nyanding marang aku nanging jebul tangga dhewe. Yen mangkono ganti kewajibanku ngupaya dalang bondo bono sak panglirane pisan minangka srananing pangrumat. Sajuwange wonten jawuh kang seprono piyapa wis padha cumawis mantuku anggonmu ngopadi pambantu parampara kidul sejati nggih. Nuli sampun Kanjeng Rama inggih sadaya sampun sawaka sakwanci-wanci kasumanggaken dhateng Rama. Bagus ora keliru buni milih mantu kang tanggap tangguh lan tanggon ing jati dasar tanpa nagari. Dereng dangu wawan sabda katungku rawuh nyong tumenggung Kandiarta. marak tanpa tinibalan kepri kewajiban apa ya wis beres apa dulu niki
Niki sampun kidalang pengrawit sinden sadaya petingan boten gaya rikit menawi boten wonten pangruwatan. Oh matur nuwun. Sedaya sampun siap Nyai lan anak-anakku kabeh miturut ndiyanto kabeh wis rampung kula ayu padha ngestreni laring rikit pangruwat Kandiarto mriki banjur lelakonoga andhe monggo menika sampun pulpit bagian doa iki sampun mila kanthi alampahan manik moyo jagat ginelar. Purwa kanthi sarana menika kelir minangka kaca benggala wong urip dadi sapa kang nonton wayang iku sak temene ilo marang diri pribadi awit wayang sak kotak iku nggambarake watake wong siji ya diri pribadi ubarangke sajak sandakipun areng nggih Blencong minangka pepadang uga oboring urip linambaran ponco driya manungsa bisa milih endi sing becik lan endi sing ala debok minangka lemek ing urip jagat gumelar papan anasir bumi banyu geni lan dawa ya ing kono manungsa mula madya lan wasana lan yen wis titi mangsa ing kono wadake bakal mulih mulanira sing banyu bali marang banyu sing geni bali marang geni swasana bali marang dawa kang lemah bali marang ing bumi ini cempala minangka tandha kawiwitaning urip ya ing kono dunung lan ananing greget obah posi ing gesang keprak minangka tandha gumedyaring urip ing kahanan dumadi wayang minangka gegambaran lan wewayanganing pribadi manungsa gamelan minangka lambang panguripan bebrayan agung nadyanto beda wujude nanging siji kekarepane nyata yen ora padha nuwuhake bakal rusak dalang minangka kalifatullah ya satriyatullah bil ardi anggondo sasmitaning firman ilahi lire anggebyah tuntunan tatanan ya tontonan tumpaping sesami nalika semono Ki Dalang Bandabana nembe amiwiti gedhog cempala obahe kayun pratandha ing kono wiwitan ana panguripan tan kinaya ngapa urip ya kang den uripi praptaning Sangkala cinangking putra untang-anting bagus dan kawarih kang nedya den untal kapanggih dalang sejati Bandabana.
bojeng iblis lara ora pangling kowe Wisnu kang jumeneng alam Gandabana. Aku goleki Duran Joko jadus mati mau bocah mlebu ing kene cedhae pengendang winger ngidul ndelik ana ikong katon akhir melu nabuh petruk kencer nyoto buk delekake iki gantine sing tak kempit iki dadap waring ucah untang-anting minangka gantine asli ucah saka Songsong Singosari iki. Endi bocah iki tak kempit ala dudu kuwi panganmu yen kowe isih duwe rasa welas ayu tak ijoli bagus dadak waring karo sing tak asta iki. Wah, apa kuwi? Iki jenenge Antiga Upa Anggajati. Saklawase yen sliramu dahar ndok iki sira ora bakal nandhang kaluwen. Wah, iki cocok kanggone aku. Aku dhewe wis bosen angger golek panganan saka manungsa sing superta ora hantu. Kala coba bukaan lawangmu. Iki ana ndok Upa Anggajati untalen. Ya ini tak untali. Mula bukaan kala. Ngopo-ngopo mapan dudu kaya mangkono mesti timangsane sira ketemu manjene ingsun dalang Gandabana aku mandut ning ora sumbut yen mung dijolindok kaya ngene waton aku bisa kowe bisa batang Rajah Kalacakra kang manggon ing hadanku aku rela menyang kekarepamu Bathara Kala aku bisa batang lamun jeneng kita sembada lahir lan batinira wasantara raganira durung kang supan dhaharan mula yen wis untal endhog ya Antiga Upa Anggajati wiramu sira bakal urip selawase ora kang tempelan marang kalih pancen rasane beda mula kala ayo madhep mantep resik ing jiwa manembah salmu tunggal mringkarsaning Gusti sira kala nengno ndriyamu mirengno karnamu ingsun arsa pepuji mantram pangruwat marang jeneng kita kala sarana sarananing agesang ana 14 mantram lan 134 tindak kang kasih kulput
warising parampara lire aji manggon ana ing badan salira kita kaya mangkono alang kondo kono ya tak estake sepisan mantram purwaning dumadi kuwi mujudake sangkaning jagat kang jumbuh marang firmaning Gusti Dur nalika samana kulnah bitumin hajami'an fa'imma tiarakum mini hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun alaihim walahum yahzanun yoing kono Bapak Adam kasihku dari Gusti Kang Maha Agung tumurun ing jagat raya mangkono banjur kakaping pindu mantrang sandiwara manunggaling anasir kang papat kang kaping telu mantaram coroko balik utawa carakan balik kuwi kawalian turu beda ning atunggal awan bengi ora lanang wadon yen tunggal lan beda kuwi mau bakal nuwuhake sinergi baru kang sinebut urip mangkono kang kaping 5 Rajah Kalacakra sumingkir kang sami aru beda iya kang kaping singgah ya kuwi kabeh wis pinasti marang fitrahe dhewe kang kaping 7 mantram bala sewu manungsa kadulungan lan anyipati marang Gustine iya tak estake kang kaping 8 banyak dalang tegese amanat ana ing endi empan papan lan jaman kang saknyatane urip kuwi ora besok ora kabiyen nanging saiki nek kene ana apa njur kabiyen iku urip kang satemene iya tak istake banjur banyak dalang lan uga padusan dumadi sesucining raga sarwa warit kang kaping 10 mantrang kumbala geni ya kuwi anasir ing besok bali marang asale kang kaping 11 ruwat waluya ya iku bali menyang kahanan jati kang kaping 12 mantram sesuci sarana bali anggendong budi lan pakartine kang kaping 13 upas-upasan ya iku adoh kelawan alame kewan lan bangsane lelebet kang pungkasan kala yaiku mantram dalang Gandabwana kang minangka jejer lan titisan sifat kalifatullah ing alam dumadi kala kandeng wis kasusul dening empan papan lan jaman sastra kuno iku mau banjur riningkes adat kang linunggur syariat pinayungan kitab buloh ing uni Kanjeng Sunan Kalijaga Waliwah ing tanah Jawa kang wis ngurmani katuladan suci iki wah iya tak istwaki mula kala eling lan pidhangetna kang dadi surasane mangkene sakalin
nadyan arcom yang sagoro asan temahan rahayu kabeh ampang sariro ayu angidran kang widodari rinekso malaikat sakataing rasul pantati sariro tunggal ati agam tuteku bagindo esis pangucapku ya Musa napasku Nabi Nyisalinu Nabi Yakub pamyarsane wah Yusuf rupaku mangke Nabi Daud suaraku jeung Sulaiman kasekten mami Nabi Ibrahim nyowo Idris ing rambutku Bagindo Ali kulit ing wang Abu Bakar getih daging Umar singgih balung Bagindo Usman sungsung ipun Fatimah linuwih Siti Aminah bayuning anggo ayub ing usus kumangke Nabi Yunus ing otot mami netraku ya Muhammad pandulu rasul pinayungan damsara nyotosampun pepak sakadaing para nabi hadya sarira tunggal kala sedikun kawula ditulung sakwising sira ning rumaksa pepak saking kasekten wang kidung ing wengi hayu dak kanthi pepuji sesinggahan marang para kang manggon ing badan sarira ana kandung ngarah ing badan nunggang gajah telalin larasindih Qallallahu barang balikul setan lan perkasaan amulya ming tawung prajanu edisiyo kari karang kulbu balik bolak-balik ajiku gajah pamudya kebo jungkul promor sirop sami sirepa loro iku kang suwung jantung jagat tuing mata liring mata manikipun panahku saku bawana dadekno kusuma jati tiba lupa elingku eling tinembe renggi selamat sak umur ingsun apan ingsun pustrikan sun angaten satengahing sagoragung pan alingih lintang johar ingkang ingsun sedya dadi tan penggat pamuji mantra punjas awadi putra ing kodrat manik la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wassalamualaikum assalam mustamat babaring puji kala ayu sun sesujeni tirta nirmala kacama suci
pindang sinirang tirta nirmala pinisah raga wenteh sukma sejati kang lang jagat ing alam kasuwargan kala jeneng kita antuk kanugrahan ring Jawata lan Sang Hyang Widiwasa sun paringi tetenger marang sira saiki Bathara Jatingarang. Saiki lehni sira wis mapan jumeneng Seh Jatingarang bakal paring sesorah kang aran